Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing lare-lare. Pripun kabare dinten niki? Mugi-mugi sehat sedanten nggih. Dinten niki kita bakal sinau basa Jawa. Nanging sadurunge niku monggo sami dedonga marang Gusti supaya pasinaon dinten niki iso kalampah kanthi lancar. Ayo sarang-sarang maca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dinten niki kita bakal sinau paraga ing cerita. Tujuan pasinaon menika lare-lare saged nyebutaken paraga utawi toko-toko ing cerita. Lan lare-lare saged njelasno isi cerita. Ayo padha maca teks sesarengan. Menyang taman kutha. Saiki dina Minggu. Siti, Dimas, lan Kunti ngampiri Rini. Bocah papat wis semayanan arep dolan menyang taman kutha. Taman kutha iku papane ora adoh. Bocah-bocah mlaku karo geguyonan. Tamane isih sepi amarga pancen isih isuk. Dimas penekan ana dhuwur wit nganti godhonge lugur kabeh. Siti ngilingake Dimas. Dimas nyuwun pangapura. Tegese tembung-tembung. Irah-irahan yaiku judul cerita. Paraga yaiku toko utawi lakon cerita. Semayanan yaiku janjian. Ngampiri yaiku njemput. Papane yaiku tempat utawi panggonan. Ditindakake yaiku sing dilakoni. Wangsulana pitakon-pitakon ing ngisor iki. Ayo dijawab sareng-sareng. Nomor setunggal. Apa irah-irahan wacan ing dhuwur? Irah-irahane yaiku menyang taman kutha. Nomor kalih. Sapa bae paragane? Ana Siti, Dimas, Kunti, lan Rini. Nomor 3. Kapan bocah-bocah menyang taman kutha? Dina Minggu. Nomor sekawan. Sadurunge budal padha ngampiri sapa? Ngampiri Rini. Nomor gangsal. Kena apa taman kutane sepi? Taman kutane sepi amarga pancen isih isuk. Nomor 6. Apa sing ditindakake Dimas? Dimas penekan nang dhuwur wit nganti godhonge lugur kabeh. Nomor 7. Kepriye ukara Dimas nalika njaluk sepura? Sepurane ya gara-gara aku godhonge lugur kabeh. Mariki tak resikane. Ngresiki lingkungan omah. Bapak. Bu, iki awak dhewe arep resik-resik lingkungan omah. Ibu. Iya Bapak, apa wae sing kudu diresiki? Bapak. Bapak arep babati suket sing katon dhuwur kae. Ibu. Yen ngono, Ibu arep nyapu lan ngepel jagon. Rini. Kula ngrencangi nyapu latar nggih, Bu. Bima. Kula, Pak. Kula ngrencangi napa? Bapak. Bima bantu bapak babati suket banjur buang menyang tempat sampah. Tugase lare-lare yaiku wangsulana pitakon-pitakon ing ngisor iki. Monggo ditulis di buku tulis dan difoto ke ustazah. Niku wau kita sampun sinau isine cerita. Napa niku sing jenenge irah-irahan, napa niku sing jenenge paraga. Lah, monggo sakniki ayo kita tutup pasinaon dinten niki maca hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Ustazah ngilingake nggih, sakmenika tasih enten sing namine Mbah virus corona. Ayo sareng-sareng rajin-rajin ngijui astone ngangge sabun. Lan ojo lali ngangge masker menyang endi wae. Sampun nggih, ustazah pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.